Kayak kepiye nah. Ngepres. Alah, mesti ngono kuwi yo. Ayo ki, ayo. Ae. Ae. Nyuwun pamunten, terima kasih Mas Bani, Mas Gondrong. Ayo Mas Bani, monggo. Ayo monggo.
Asik. Ayo yo. Monggo Mas Bani mriki. Monggo Mas Bani. Warna-warna panakwane Nadyan durung ketemu dhewe Duka-duka pamungkuse Trimo urung semene Tibane kene iki usum hake to. Oh, pasti lah kok iya. sampeyan pokoknya nggak ketemu Semar Mulya iki mesti HE. Karo ambekan. Lah iki endi to Pak rombongane to? Monggo, sik. Sing endi? Iki bosku pokoke tak kon ngadeg sik. Sing endi ayo Mas monggo. Parno, ayo. Mas Parno. Ngadeg sik. Lah malah selfie dhisik kok Mas Ayo. Parno iki. Pokoke nek rong ngadeg aja diunekne. Oh ngono, ya wis. Lah wis ngadeg kok iki. Wis ngadeg kok Mas Parno iki. Ayo, ayo. Piye. Sing endi? Pak De kula Pak nyuwun sangu. Dewan. Tenang kok keri-keri wingi tembakane keri-keri. Berarti akeh ya nak keri. Wis tak lebokne sik ya Mas ya. Monggo. Bareng semen papan Mas Parno Deng Mas Parno, Mas Bani, Pak Jawir, sedaya kemawon yo. Warna-warna pandawane Nadyan durung ketemu dhewe Duka-duka pamungkuse Trimo urung semene Mas Gondrong. Lah ini sing ya, pindho sik iki. to. Oi. Lah ya wis ping pindho wis nganti keringetan barang lho aku. Mas Parno ki piye Mas Parno? Lembok ben to, mbok ndang kene. Mas Ledeng ayo olahraga Mas Ledeng, gen kemringet ayo olahraga. Mas Parno lagune napa niki? Pripun? Ya, engko Mas Lah nggih Bani. lagune napa? Mas Bani biasanya kencono katon wingko. Napa? Biasane. Nak berubah jadi tambal ban ya mbok ora ngerti aku. Yo, kencana kantan wingko Mas Bani kudu ngadeg. Biasane kuwi Jaluke biasa- Mas Biasane Parmo Bani ngono iki kuwi. Digarap anu lho, digarap tayub.
Ditayapke ya Mas engko bar iki ya. Nggih. Iya toh Mas? Mas Bani, betul kan? Ah, tak apalne aku, Mbak. Yo. Bareng sampai Yo. Oh. Mas Jawir, ayo. Monggo Mas Jawir. Yo. Ayo. Ayo anak ledeng Mas Parno. Monggo, Mas Ledeng. Pak Bani. Ayo Mas Bani. Ora kaya tresmono katresnanmu pancen nyata anane mung tansah ngalem bono jujur ora nate kelo apa yo Aku angin apa boyo darunane saiki mung lames wae sajake mung tansah kabeh sasolahe mung tansah ngede aduh kek kepiye Kencana mung katon wingko ora kaya desmono katresnanku tanpa guna mula aku yo nimbangi tuhu tresno sarta bekti tresnaku ora mung ana lati nanging saterusing ati
dangana. Dari bujangan, kok duwe bojo? Alah-alah bojomu nesu lho, Mas. Mas Arif. Mas Arif. Dipenakna ya, Mas. Tengah ngene lho, tengah. Kene lho. Gini. Ben kaya duwe bojo loro ngono lho. Kok kuat? Madhep rene lho, Mas ben. Mas, Mas Arif. Manis dek, kowe pancen manis. Pancen manis. Tambah manis, kowe yen ora lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Kaya bisa. Rontoke jantungku. Aduh dek, dironce-ronce setengah mati. Aku naksir kowe. Madhep rene lho, Mas. Pasar turi, Mas. Aning Surabaya. Aku ngerti sampean senenge nggodha. Iya. Iris-iris aku dek, bulane Jawa. Kowe cah manis, dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang. Pandai bersilat iku watake Mas Arif. Iya. Semar mulya lagi. Ayo Pak De. Niki napa kula pendet ya Mbak? Asai. Lah iki lho, wong diangguri wae kok. Yo. Ita. Iya. Manis dek, kowe pancen manis. Pancen Tambah manis, kowe yen ora lamis. Mesem manise ngungkuli madu. Wis. Kaya bisa ngrontokke jantungku. Ganteng Mas, sampeyan pancen ganteng. Tambah ganteng yen rasane ndam. Kang seelit Mas Arif, namine kampung. Ngalor ngidul senenge gawane gendel Pak De. Yo. Iris-iris kowe cah manis, dasare prasaja. Pasar turi Mas, ning Surabaya. Aku ngerti sampean senenge nggodha. Yo. Iris adik. Manis Jawa, kowe cah manis, dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang. Pandai bersilat iku watake wong lanang. Matur suwun sampun Mas Arif.